Nduk kan. Nah, wis ngantuk urung, Nduk? Dereng. Dereng nggih. Semak mripatmu ya puwadang no. Padahal iki wau kula tas mimi obat watuk lho, Pak. Apa ya? Biasanya kan kalau minum obat batuk itu kan efeknya ngantuk itu kan Berat ya ngantuk. Nggih. Heeh, ning nyatane mripatmu jek putih. Enek ireng-irenge barang. Dadi ngene, Nduk. Awakmu semangat sebabnya apa bengi iki awakmu semangat banget? sebabnya kondangun mboten derek jenengan. Nggih. Kalian menghormati Pak Suhadi minangka Sokibul Hajat gitu. Luar biasa. Nanggap jenengane wis nanggap awakmu ki wis dirancang piye carane supaya awakmu iso ngadiantara sana daleme Pak Suhadi nggih. Nggih. Nyatane alhamdulillah kelakon. Nanggap kowe angel lho kan. Jadwalnya terlalu rapet. Ya. Nggih sampai harus menentukan jadwalku yang longgar, Pak. Betul, iya. Ya. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Nyatane jeng ben niku nggih menyesuaikan jadwalmu sing longgar ning Karanganyar tanggal 24 kuwi ya. Nggih. Sak longgarmu kapan nyatane sing nanggap ya gelem tegese awakmu iki diterima karo masyarakat, diterima karo penanggap. Alhamdulillah, nggih, Pak. Nek ora ketrima mesti alah golek sinden liyane mesti ngono kuwi. Dalang ya seperti itu, nek ketrima ya manut karo dalange. Nek ora ketrima ndelalah tanggapan murah dibatalke. Nek jenenge ketrima ki dalang ora iso golek tanggal liyane ya gelem sing nanggap, nggih ta? Nggih. Nembang apa saiki Cahayu? Monggo niki Jineman sik ngono ta? Nah, para pinisepuh tasik pareng lenggah ke lho, bapak-bapak. Sik kepengin buktekne nek Calindri kon nembang klasik iso apa ora? Loh, malam hari ini atau pagi ini dibuktikan kepada masyarakat. Ora mung sing lenggah ana daleme Pak Suhadi, saha Buatik ning akeh sing isih pareng mirsani wonten ing channel YouTube uga ana ing TikTok iki ning Dwija Laras Indonesia isih 3.500 sing nonton awakmu. Kaya ngono kuwi. Lah ya biasane 150 to. Ya heeh. Jineman apa nak Cahayu? Jineman micil ketoprak nggih. Oh, pelek napa silindro? Pelok. Pelek nggih. Nah, ya deh. Ayo Mas. Yokohama. Ya, coba. Topi Yongban. Ngono kan ya? Nggih, Pak. Ah, ya. Iki nderek ajar nggih. Mungkin nek salah ampun ditukani lho. Oh, mboten sampean iki anakku gek ayu. Lek salah ora tak seneni beda karo sing cungpe kae salah kekrek cangkeme. Ya ora. Nek aja ora ngetok-ngetoki truk lek labuh Mbak Reno cungke ken biyen ngendi sak yaene. Ha iya, kuwi tak wet-wet kok. Ah iya sesuk pamit. Besok kira nyanti-nyanti kok. Iya, coba kayak apa? Dupi yang Kakung? Sesuk nek kondur salam go Bapak Soleh kelawan Mamah Wiwin ya. nggih, Pak. Ki mau melu ora? Mboten. Oh, mboten. Jaga adik. Jaga adik. Nggih. Ya. Ki mau Caca kok parikane rampas to, Truk? Sing ndi to? Pipa pabrik sing padha prihatin. Iki dudu parikane wangsalan, Gong. Ngono? Ya pipa pabrik iki entuk dene Kustin, ya ta? Mula pipa pabrik. Ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Wow. Pipa montor. Apa kuwi? Aja gawe repot. Apa kuwi? Kenal pot?
iya ya, Kang. Heeh. Pipa banyu. Apa kuwi? Mlaku alon-alon. Apa kuwi? Paralon? Iya iya, bener. Pipa uwong. Apa kuwi, Kang? Aja gampang lali. Apa pipa uwong kok aja gampang lali? Ali-ali. Ya. Lanjut. Ya. Lajeng. Kanca-kanca Dwijo Laras, tepuk tangan buat anak wedok Niken Salindri. Ya. Luar biasa loh, klasik barang ya dipangan. Loh, piye to? Lagu iki lagi digawe, karo Niken wis dipangan. Oh iya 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 iya. Jare bar nyiptakne lagu anyar Nduk Ken. Oh iya. Nggih. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Oh iya. Bunga. Ya, kuwi duet apa nyanyi jen Nduk? Ya, Mbak, Pak. Ya, Mbak. Nah. Ya, Itu saged digamel langgamu. Saged. Nggih. Jajal aku tak pengen krungu ya. Jajal karyamu tak pengen krungu aku. Isin kula Pak welek. Lah, karya ki ora apik Kon elek. niku diupload mawon kula isin kok. Lah nyapa? Mboten kula share. Weh, sakniki nggih mboten usah diupload. Aku tak pengen krungu karyamu kaya ngopo, ngono lho. Pelok Pak Slendro. Ketingale pelok. Oh, larasnya petot. Pelok kok petot. Pelok kok petot, bagongnya omong. Angger luwe omong gampang kleru itu. Alah. Kowe mau ora ngetok-ngetoki dikeki daharan karo penjane Pak Suhadi. Wah, jangan sop. Wah, tempe, wis apa ke mau urang. Weh, luar biasa. Matur suwun Pak Suhadi. Mugi berkah dumateng panjenengan sak keluarga. Nggih. Amin. Ya, langgam nduk jajal sak langgam kok gen ditutne karo mas-mas Dwijo Laras Indonesia. Tak pengen krungu Bapak. Ya, coba buka celuk. Ayo, kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali, ning tak kira kanca-kanca iso. Ndek iso lagu Ngawi Rama. Oh, mergo nek mondol kok. Ora nek mondol mbuh nek ngirane. Nyoba slendro, Mas. Oh, slendro. Nggih nek pelok kok dhuwuren ketingale. Oh, ngoten. Ya, slendro Mas ya kok. Iki nek slendro ke kendean berarti ya pindah pelok neh ngono lho. Oh iya, ora apa-apa, Jenenge bebas. dijajal kok ya. Dijajal boleh, Aja heeh. disalahne ya. Ora nek sing nyalahne kowe. Mulai nyalahne kowe tak gewelute. Nah, ya. Nek gamelane entuk dijajal, nek uang ra entuk terus. Oh iya, heeh. Uang kok dijajali. Ayo jajal. Ya.
Saestu niki, Pak. Tenan, aku pengen krungu tenan. Nah, ya coba. Nyada aku ngalemoning aku tresnaku ning kowe rasamu tak eling janji-janjiku mong kanggo sliramu doh wong bagus jantong atiku waktu-waktu kang mesti saksi sliramu sliraku dadi siji nyawang endahe seni wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa dewi bungaku nganti jroning ati kami sing paling tanti anti rino kelawan wengi dongaku mung siji doh Gusti mugi seketna tekan pati. Piye, Mas Dujo Laras nabuh lagi pisan lho. Wis pas urung? Dereng. Dereng to. Wis susu lek pas, Nduk. Wis susu lek pas. Cacah lek pertama pancen rada ngawur-ngawur piye ngono dadi. Lek susu lek ping pindho ping telu lek pas karepe dhewe. Nah, iki nggone. Tapi niki pun radi menyatu loh. Menyatu lan iki. Nggih. Heeh. Sudah bisa mengikuti. Ada chemistry ya? Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya, Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan Saya tau, seniman karo seniwati ngono to. nggih. Heeh, seniman karo seniman lanang utawa lanang lho. Maksudnya seniman karo seniwati. Nggih. Heeh. Seniman kali seniwati. Heeh. Mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Kuwi sapa? Aktore sapa kuwi? Aktore sapa aktore? Aktore rahasia, Pak. Oh rahasia. Iki jane lagu wis ket biyen opo. Lagi metu iki. Pak. Kok ora ditok-tokne kan ben nyapa? Lah sempet leh. Sempet lulu. Ya, jajal digongke, dinteke. Ya. Lah sampun tek niku Pak asine. Wis to? Mpun ngoten tok Oh ngono tok. Nggih. Oh, iki kurang sithik jane. Biasane ngepost terus berarti tambah sithik terus agek gong tek biasane ngono kuwi. Ki mau entek tenan. Sampun. Ora Niku krasa. dibaleni ref ping 2. Oh, ngono iya. Gitu, ya. Tak kira ki mesti gantung ya terus. Heeh, iya. Benjing anu ya kanca-kanca latihan lagu bunga nggih, Pak. Siap. Iya, di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Ampun. Oh tanggal 24 diunekkan ya. Hah? Saiki langsung dadi. Langsung dadi dangdut langsung dadi. Dadi ki kan, dangdut langsung dadi ki. Ya. Sik mumene penabuh yo. Tenane lho Pak Dok. Oh dadi. Mas Ardi wis nyatet notasi to, Mas? Kudune wis iso. Ardi ki. Ya. Kayaknya aku mau nyanyi dicatat pisan. Wah. Iya, iya. Besok tanggal 24 genah dadi apik. Nggih, Pak. Mungkin digarap nggih, Pak. Digarap, Di aransemen ya, Pak. di aransemen, heeh. Mang anu, sampean pasrah karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendangi tukang aransemen. Ya, Apike Pak Do. digarap pelok ya. Apike pelok napa slendro? APS Slendro, Pak. Apike slendro. Oh. Apa engko Slendro engko diimprove dadi pelok. Oh iya. Engko gen coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendang kuwi Pak dosen sing tukang garap iringan Dwi Jolaras Indonesia ya Nggih. Pak Do kuwi. Pak Do. Heeh.
Tak dadak Dewi anu lho nyuwun WA kula lho punan. Apa ya? Nggih. Weh. Mas Ardi sing ngomong. Tak dadak nyuwun WA-ne sampean, Dik. Oh, sing njaluk sapa Ardi? Heeh. Weh. Asine kuwi modus Ardi. Asine. Ya, kowe digarap sing apik. Wes to, njaluk karo Pak Do iki arep iringan apa wae iso. Engko sing bayar aku. Oh, tenang. Iringan duit Jolaras Indonesia semua yang menguasai adalah Pak Sri Eko Widodo MSN. Oh. Coba sama tak pameri ya garapane kanca-kanca ya. Nggih. Sing nembang ibumu. Bu Dewi Lagune napa? Kurniawati. Lagune Loro Sesigar ning garap gamelan Bali. Ah. Sok sampean ngonekne kudu wis iso. Ya, ya. Nggih, Pak. Ayo Bu Dewi. Nah, Bu Dewi mau rong sempat nembang. Nah, ya. Meh padha to niken karo mboke, meh padha. Tenan. Nah, neng Facebook iki diupload wong loro fotono ya sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Ya. Aku wis nyauri istri saya itu. Aku yang ngono. Nah, yo. Loro Sesigar garap Banyuwangenan Bu Dewi Kurniawati. Yo, sing pembalunge kudu konsentrasi. Ya, coba. Ya, coba, ya Cok, kaya ngapa Cok? Nah, musiknya gini ngetutke, Loro Sesigar. Ya, Ya. Yuk, Banyuwangenan Bro, dados.
GG Collection, terima kasih. Kadung hati loro sesikan ragut rika mara ati janji rika nyayani hoyen iki sing arep kenalan wis kadung hati loro sesikan sapa wengi sing kantru-kantru lara siji rasane sewu kalian reng krisi kiwa kamyang mawerti kowo iya Wes, ya kalorke. Iya sing nulis Mas Sri Eko Widodo. Walaupun lagunya sudah ada, tapi di aransemen cara gamelan Bali. Wah, iya. Kuwi jenenge anu, Tru. Cara kendaraan utawa mobil ki dimodifikasi ya. Tidak merubah syair dan lagu ning diiseni balungane. Ya, mumpung awake dhewe nduwe gamelan Bali. Ya. Jadi selalu berkreativitas sing tanpa batas anggone kanca-kanca Dwijo Laras Indonesia piye carane meramu sebuah tontonan sing kudu bisa menarik marang perhatiane para pamirsa. Oh, ngono ya, Tru. Ya, Mas Gareng. Mula kanca-kanca tetap berkreativitas, berkreasi. Paribasane kreasi tiada henti ngono kae, Tru. Heeh, ya coba. Yo. Iki sing saka Ngawi diaturke. Saka Ngawi. Heeh. Mbak Wanda karo Mbak Wiwi Irnawati karo Anjar Sari. Oh ngono.